Ning kudu hati-hati saiki ku. Oleh ngene iki, akeh wong kepepet nang wayah riyaya sampai nekat nglakono aksi kriminal. Kayak iki salah sijine komplotan maling modus dadi babu nang Lumajang tega mentolo nyolong emas batangan ambek emas-emasan wae juragane nek diijir sampai 10 kg emas. Gak ngono tok ya niki paremane para pelaku wis ping akeh nyewa dukun gawe nyantet juragane supaya mati apa gak nemen iki Tek yo. dukun harang ya. Nah, hormat kok Bapak Ira. Semua mobil ini Janing koyo ngene iki dapurane telung komplotan maling nduk Lumajang sing nyolong bondo dunyoe juragane rupa 13 emas batangan sing bobote 10 kg nek diduwekno nyacak 16 miliar rupiah. Telung tersangka iku yaiku Soliha 47 tahun, Koirul Anam 37 tahun, warga Kecamatan Tekung Lumajang, Barek Soekarno 53 tahun, warga Kecamatan Tempeh Lumajang. Teko aksi kriminale ketelu tersangka iki moro-moro dadi miliarder dadakan. Nang perkara iki petugas kasil ngamano barang bukti 8 unit motor, 1 Bronfit, duit cash 600 juta, puluhan mas-masan ambek pirang-pirang emas batangan. Kasil priksaan utek utama yaiku tersangka Soliha sing dadi babuhe korban sing kasil duplikat kunci brankas gawe nyelentem sithik-sithik emas batangan wae juragane. Soliha wis nglakokno aksié ping 4. Keloro antarane ngatutno tersangka Anam ambek tukang kebone korban. Mari ngono wedi aksi ngentite kepek. Soliha njaluk ewangan nang tersangka Soekarno gawe telek dukun digawe nyantet juragane cek ndang mate. AKBP Alex Sandy Siregar, Kapolres Lumajang ngomong, cuwilane emas colongan sebagian wis dirupakno kendaraan ambek investasi. Lah akibat teko aksi kriminale tersangka dijerat pasal 363 KUHP sing kaitane barek nyolong ambek pemberatan sing inciman hukumane 7 tahun urip nang wali Ruci Wesi Negara. Yongki Nugroho, CTV. tidak bisa mati. Unik ini. Derek sawise ditetepno dadi tersangka kasus korupsi dana hibah Capete Wabub Bondowoso, Irwan Bahtiar Rahmat balekno duit cash 1,5 miliar rupiah. Jumlah iku luwih sithik teko taksiran Toroke Negara sing nyandak 2,3 miliar rupiah. Kejaksaan Negeri Bondowoso mamerno duit cash sing dibalekno tersangka korupsi dana hibah Capete Wabub Bondowoso, Irwan Bahtiar Rahmat. Nek diijer jumlah duit cash iki nyampe 1,5 miliar rupiah sing wis diamano nang kantor kejaksaan. Duit sing dibalekno iki engko KP digawa pas proses mlaku sidang. Kaya sing wis diberitakno sadurunge, Wabub periode 2018 sampai 2023 wis ditetepno dadi tersangka kasus korupsi pedhekan selewengan dana hibah ewangan lembaga pendidikan tahun anggaran 2023. Hibah sing dibedhek diselentem iki ana 59 lembaga pendidikan sing situk lembaga nampa 75 juta rupiah. Mari ngono ditambah 10 lembaga sing gedene 100 juta rupiah sing asale teko pokire salah siji anggota DPRD. Ditemokno barang sing gak padha karo spek, malah ono pirang-pirang lembaga dorong nampa perangkat mebel sing wis dipesen tapi rong dibayar. Jarene Zakil Fikri, Kepala Kejaksaan Negeri Bondowoso, pihake nemokno negara torok kurang luwih 2,3 miliar rupiah. Masya tersangka wis balekno duit sing diselentem, tapi gak mbusek proses pidanae, tapi cuma iso ngentengno pas proses sidang. Rizky Setiawan, CTV.